masa depanmu. Ditelares. Ayo goyang ibu. Alfi Putra. Tarik, tarik, tarik. Ayo ibu sini joget ya, bareng-bareng ya. Yuk. Asik. Asik. Ya cinta, cinta, cinta. Ayo. Ayo, ayo. Ayo sini, biar rame, ya sini. Masuk. Wis lali oma, ora uri-urian. Senengane nongkrong ning karaokean. Gandengi Mbak Elsi, ora cukup siji. Jatuh pak, jatuh pak. Terima kasih bos. Jatuh, jatuh. Bapak koyo wong tolong dan beliau ning omah bojomu wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur. Terima kasih ibu. Sehat ibu. Rezeki lancar. Gendang mapan turu sesuk-esuk senam pagi. Ra ngerti ono anane. Ojo terusan begitu. Thank you. Sumpah janji karo hatimu. Siji, loro, telu. Emangku pura ning karaokean. Nemok buku kiwa tengen 100.000. Emangku pura dudu penggawean. Luwe penting mikir masa depanmu. Terima kasih buat bos-bosku semua. Sehat selalu bos. Pamit. Asik ya. Terima kasih. Ayo. Dan kowe yo ning omah bojomu wis ngenteni. Ora apa-apa, ora perlu dingerteni. Penting kowe jujur, janji ra balik. Gendang mapan turu, sesuk-esuk ngejak ngopi. Aso ide